Makanya guyang guyu kan goyu kekal gue masa nang kan peteng ora ketak. Gegur ketak untune taun. Mama duduk, mama duduk, lu duduk dulu kan dok. Tinggi anak ini gue goyu. Udah nengok. Nyanyi nyanyi. Nyanyi dong. Mam kates. Nah, mam kates. Nggih. Mangan aja. Kuwi narik kata ngarepan lho kuwi. Ngarepan. Wis. Kuwi coklat tempun iki. Kates nggih. Duduk ah. Mana blunderan yang baju nggo. Duduk, duduk. Lho. Enggak sing penak legae. Semende, semende, nyetan, semende kono, semende. Ah, pon, duduk cantik, duduk.